paling bisa Paling bisa pira? 5.000. Yang ini pira? Samsung ini pira? Berarti itu. Sana sih udah daftar lagi. Iya. Mau tahu ini kalau dijual harganya berapa? Apa ya? Orangnya udah posisi. Semat ya. Iya, semat deh. Gak nerimonya wis suwe lawas ngene. Kan ya. Tapi harga berapa? Wis gak nerimo semat lawas. Tapi kena digawe to. Sampeyan gaya. Tapi semat itu. Oh, lagi itu sih Bon. Oh, dek kono kelas kabeh. Tapi pasarannya nyampe kita. Tak ngerti ya, semat itu ya. Gak tau iki apa ngono ya. Oh ya. Enggak, berbeda. Ini makanya tak izin agak ketok. Nah, kilo nanti. Maksudnya selalu. Tahu saya itu tapak malah juga. Sini. Iya ya, itu kan mau. Sekarang di turun nggak turun. Belum. Iki yang paling murah sih ini. Sing paling murah itu ngeten iki ya. Di 2 frame ngeten iki. 6 second. Wis 4G. Ini bener sak. Ini betul. Cesek ae. Ngeten iki bentuk ngatur. Samsung C2. Ini sampai 400. Samsung ya, anu kan semat nih prosesor. Atau oleh apa ngono itu? Ya masih tahu dodol gak trimo apa ngono.
200 mboten nyampe. Kawanin. Ini Samsung ngenten-ngenten Oppo, Vivo iki sakit tuh. Golek-golek yang Samsung. Oppo, Vivo. Iya. Tahu sih, tak kumpulan. Sing dhuwur mawon. Gimana? Ini 100 nyampe niki. Wah, semprot. Ya nek normal 100-200 nggih anu, tapi kartune bilih semat niku. Kartu liyane gak kena be. Sampe coba kartu GSM. Nggih kartu semat paling. Merek apa ya? Ngeten. Loh iya semat. Jadi sampean gawe kartu semat. Liyane semat gak iso. Iso tapi gak gawe data. Indosat mboten saged. Boten saged. Harus Sing semat. paketan iki semat. Semat ngono, semate gak iso iki CDMA GSM kan iki. Mobile kan ngoten ya. Wis lawas mulai niku. Smartphone niki to. Nggih ini kok kartune niki voucher ya. Tapi engko nang boten saged didamel semat. Mulai niki kan CDMA, saniki metu niku GSM. Kami coba riyen. Berarti mboten nonton hargane berarti. Nggih, mboten enten. Konter-konter kami coba, nah konter pundi lah. Mboten enten regane. Cara HP ngono wis apa ya? Luar syata lah. Gak kena diisi kartu ini. Kami coba iso be, semat ning HP. Berarti mboten saged didol. Mboten saged. Kalau iya, bener.
Sono. Nah, itu nggak ada masalah. Ini tuker tambah Samsung niku apa niku? Boten sakit niku. Boten saged. Nggih. Niku sampean dol riyen. Dan pundi ngedol? Hah? Kan pundi biasa ngedol. Kami coba-coba meriku. Tapi ini HP ini kok sesuai ya. Kami coba aja belen gelem. Iki loro sing sebelah kono. Pengiringan Isman warung kopi. Mari konter. Naga pun nemen takok, ini gelem. Ora HP lawak. Terus